Eh, eh, eh. Iki wong tunggak kok iso menggamblur tak penake dhewe iki. Dro, kontre apa iki lho? Wis engko. Engko aku bagasi nyabon kowe bagasi gitu iki. Amit ya. Ngawur, gitu kene kira anak wong. Paman sosial pure gelem mengresi maksudnya. Ya tapi kene nek wong edrono iki. Kan pure Ora iki, mengresi. jebore di atas sabun. Di atas sabun. Apa sih duduk ya? Apa sih bagiannya pun? Ya apa to rek? Sing digrujuki sing disabuni iki dudu aku Nah, jadi peyo. kan ngrujuki. Sing digrujuki iki motore dudu aku. Oh, ancen wong iki.